Wah, iki bocan desa lur. Padha duran lato-lato versine asli Pati lur. Wah, sing siji wis gugur lur, lur. Oh. Bertahan wong loro lur. Juarane siji, loro, telu iki lur. Juarane entuk dhuwit sithik-sithik ben kena nggo jajan lur. Bocah-bocah lur. Ben seneng atine lur. Oh lur. Oh, suwi apa ora lur? Wah. Wis 56 detik iki lur. Yo, 1 menit lur. Oh, gugur juara 1 lur iki lur. Satu menit lebih lur. Wes hampir 2 menit lur iki lur ora mandek-mandek lur pro player tenan lur iki bocil lur berkat songkoe lur menang iki lur juara 1 lur. Jajal karo Lingga karo Lingga yo. Wah pro tenan iki lur. Hampir 3 menit lur iki lur. Wah, lolos 3 menit lur, ngadegna yo. Wah, pro tenan iki lur. Ora ana tandingane lur, 3 menit lebih lur. Pro player tenan lor iki lor. Iki jagoanku lato-lato lor. Jutul patang menit lor iki lor wis lor. Apa jutul ngajak sejam lor iki lor. Tanpa setting-settingan lur iki apa anane lur. Hampir 5 menit lur iki lur. Coba karo muter mlak muter ngene. Karo gaya-gaya nek dhuwur iso ora?
muter terus, muter, muter ke bawah. Tangannya aku, terus, muter terus. Muter terus lor iki lor. Ora obah blas lor iki lor, muter terus. Pemecah rekor lor iki lor, pemecah rekor lor. Hampir tembus 6 menit lor. Wes lor, cukup lor, 6 menit lor, masak ke lor, saat ke lor, yo wes cukup yo.